Wilaheng. Oh, Wilaheng awigna mastu purama sidhem. Awigna mastu purama sidhem silat mring dewang jagat karana. Sirang tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung langning mlepes tumaksilas tantun lambang buddha jinandra tutura katurata tula tulat marih labding paradya. Wini sudung upama prameng niskara karana dya tumiying jaman Purwa mangga tekap usana haning gupita tawung rengging perlambang matumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang merwahing kota sekebyar dumadine wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng gunanga musurasa. Yen narasaya karaos mulat saru hangrasa wani nguruhing diri rasa rumangsa krumangsani. Lir jalma ngilokaca. Jarweh wis rinakup caing carita becik wis kagelaring madaning pakeliran. Ya Gusti Satria mirsani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Ndaru yang kartika wis nurba kodrating kawasa sahari ratri angidri bawana wewateping duksina gilir kemanti kemadati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Dot kula tangkar tumangkar to sing rembun toya japating krembyah dadi padhange kutu-kutu alang atoga durana yang burun toya dadi benaan tanpa wijalan. Padang terawangan sinari sang Gewang reknawi ngarsa purbawani jagat. Monggo jagat wetan mungut-mungut monggo kalengan mukarabang merengangah lamun kae saya dilat-dilat bumi. Saya dangu sumurung sang Gewang Arka katon semeblak kanan kiri ning abange semu jenar. Kapur bawan sinari sang Gewang Basanta tanem katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru moyo-moyo. Pucuking gunung kinemelan gedal kasih ring Prabancana lenggat lenggut ngandhu kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu soleng kawula dasih dene arsa ngupiya bunga garap tegal sawahi. Pangluhur sira tanah pedhoti senambi sendonan sesindenan. Mikul garulukune anggiring raja kayane sawanah pirembagan sumara wanggih. Sang Hyang Arka dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat durung iki kiblat papat lor kidul wetan yang kulon. Sinari jagat kang samya Rebayada, Arba Teja, Arba Kekuwung. Paranjatan wonten ingkang amadani kekuwunge raja negari Ngastina. Ya negari Gajahaya, ya Liman Benawi, ya negari Kuru Janggala. Dukunane saderengipun kababar negari wonten wujuding wana kengaran alas Ingas. Nuli ingkang babat wana Ingas dukunanipun Sang Prabu Gajendra Muka. Saksrotira Sang Prabu Gajendra Muka. Kaya negari Ngastina, ya negari Liman Benawi kababar wujuding wana wali. Nuli samangke turun tumurun tratu merah. Kya madeg nata ing Ngastina nenggih dukunane Sang Prabu Pandu Dewanata. Tumedhak dhateng nata Ngastina sak mangke nenggih Sang Nata Prabu Duryudana. Apanjar karo pambukaning kandha sarotring mangke negari Ngastina dumadi saking puluh-puluh bebanjaran. Sinasaping toya samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating pangal kapantuk uruting cakrawala wane-wane cakrek ing pewisik sawaneh kina jurang cara kinarya goserung kinarya sing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisih antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaru garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo karang kitri ruwe-ruwe ron klopo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar mangkar kawur yang dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtane iline kang winara para layune kang tinampi waduk binendung-bendung kinarya ngileni sawah yang pategalaning Sang Narakesma. Mokal pangolahing tetane bebasan datan ana bumi sak cengkang sela. Sadaya tinambaran kang mrakati pandya Bathari Sri Agdar Pasabinan Yayah Rukmi Sarep kang pinangka pratiwi. Pategalan rinengga Palwijeng kang ngrembuyuga wedhongane. Ambiya kuwi nganti kaya manglung, manglunga wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadaya tan kuciwa jinawi tukulan kang pawek sarasaning diri. Ingon-ingon raja kaya itik wen sansaya ngrembaka. Lamun siang aglaring manggonan. Lamun wanci sarup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Tatana carane kandhang anggun anjing malang labet tebih saking tindak durjana cuti samya sayek seka kapti. Akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Astina. Wana gumimbangi gunung anggung rinaksa mring lestari runtur-murun trah tumrah. Sadaya dadi huruk-hurukaning lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya. Padha winodanane muman sinamatan daya dinayan. Sawiji jismapan sejati jejibahan kang pinuji temahan mawujud. Manunggaling cipta rasa karsa kang sak temahan babar karya. Kenging binasaken garing astuna kusmulagya manjik mring jaman kencana panja punjung pasir pawukira jinawi gemah paripah karta tata turta raharja dasar negara kang gedhe padang jagat dhuwur kukusita tata kuncarane turta kasusuring manca praja sinenta wangkung asta pusana adil bangsa garing Astina Kusana pernai dewi-dewi lamun kethek arane Pragosa buta praceka dewa wisik pandhem parep lamun alim derwang jejuluk nenggih Sang Rata Prabu Duryudana ya Sang Rata Prabu Jaka Pitana ya Sang Prabu Jaya Pitana ya Sang Kurawa Indra ya Sang Dastarastratmaja ya Sang Gendari Suta ya Sang Tripamangsah ya wenang ajejuluk Sang Prabu Gandariya. Parandil mangke Sang Rata lenggah madaring dampar cana pinayang bayang sang janing para hapsara hapsari manggung tanggung joko paloro-loro banyak dalang sawung galing kacumas dewi panggo kang sarwa retna dadya asri renggeping pananggilan lasinten kang marang caket dene mangarsa muhung sang nindya mantri pangreksa muka bidalem ing pelasa jenar nenggih Sang Markyana Patih Harya Sengguni ya Sang Harya Suman ya Raden Trigantalwati. Prandene mangke mengkeraken pilenggahipun nata ing mandura nenggih Sang Prabu Baladewa. Datan kantun Sang Prabu Jaka Pitana nglarapaken arawuhipun pandhita Nisaka Lima. Nenggih Sang Tapa Begawan Durna. Ya Sang Kumbayana, ya Sang Wipra, ya Sang Bharatwaja Putra. Prandene mangke pamungkasing paseban nenggih satring tirta tinalah Sang Raden Harya Kartamarma. Mula sang para kawula jejel riyel arepet-pepet atau pandhenggol batan pasela. Pertandakan bilih Sang Rata Arsa medharing sabda pangandika. Mulat kang saking para kawula Sang Prabu Jaka Pitana arsa medharing sabda pangandika ingkang dereng kawedharing lisan.